rasanya papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Ya. Disangoni sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Enak to papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok Mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Apa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Oh, adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anumu Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Lho buketnya dari Mbak sapa mau?